Mik, Mas. Nah, paling Mik, Mbak Mantan kalau Mas Mantan. Ono ya ditanda. Tanda sakit mau dadi wong iki sing sakit. Heeh. Wong arep ora ditambah itu sakit lho, Bang. Iya. Heeh. Gila, nek ora percaya takono Mbak Mantan Mbak Dwi iki. Motor ning bapake Pak Tarmin pokoke kudu enek mikir cari duit takono. Nggih, mboten sembah nggih, Mbak. Lek mboten kronan jenengan kula nggih mboten dugi mriki, alhamdulillah. Kok bisa ngefans sama Mbak apa sama Dek Niken itu kenapa? Cantik. Oh ya, makasih. Sebagai semau sih, gak semau sih. Ini rasa kebencian kok. Apa tuh? Oh, lu muni cantik. Napa, Mbak? Gemoy. Tunggu kowe. Lah, emang gemoy kok. Ini kan ora cantik. Gemoy cantik gak, Mbak? Cantik kok. Gemoy ki semok. Iya. Ora kulon kok. Ulun. Terus apa lagi? Aku main tak main. Suaranya bagus. Alhamdulillah. Terus apa lagi? Terus baik, ya. Wis sing mbok senengi saka Mbak Niken. Sing gak mbok senengi apa, Mbak? Sing gak mbok senengi. Larang. Anak gakui. Nanggat Niken kena dicicil kok. Kowe nek jan. Ora percaya ketemu Bener. Di dalam Pak Tarmin nggak ada kata mahal, itu nggak ada. Nggak ada. Sandro bayar. Sandro bayar. Sekarang itu seket bayar. Orang kenyang. Sing kenyang ibuke ya. Ojo kandakno. Ojo kandakno. Biasanya mikir ngono kuwi. Lah putar yang dulu. Nuwun sewu kalau boleh bercerita Mbak Dwi sama Mas Saiful ketemu pertama kali di mana? Ya jujur. Kok nganti ngatasi Tegal dengan Karanganyar kok bisa bertemu? Iya jauh loh itu. Jauh. Ya, kok bisa ketemunya di mana itu? Nyapa nih, Mbak? Oh, kerjanya di sana. Udah berapa tahun pacaran? 1 tahun. Nggak putus, nyapu aja nih, Mas. Wajahnya kowe rasa sih putus. Lah kok nang itu Pak orang dino. Orang dina. Kuncinya ya saling percaya dan saling setia. Iya, baik. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga langgeng. Amin. Ya. Mau nyanyi lagu apa? Ada permintaan lagu apa? Mas Saiful, Mas, sama pengen beli anak pertama, lanang boleh. Ya anak kok tangan nek wedok kok kiwa ya. Orang kan ya, nek tengah makin sih, acara. Tengah lima ini kenapa, Pak? Lah kok ngomongi gareng lho sing gareng mesti ngomong gareng ngono. Mbak ini kan gak usah dijelaske. Ora usah, sira gaduh umur. Masuk tak warahane ning wayahe. Yo. Ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang Mbak nggih. Di dari Mbak nggih, dari nyanyi nggih, ayang-ayang nggih. Joget mawon aku nyanyi. Oh, udah bisa nyanyi. Juga sama Mas Saiful ya? Oh, suka doang. Oh, ya banyak belajar ya. Oh, iya, Banyak belajar. Ah, iya. 1 jam 200 itu. Oh, karaoke, Mas. Les privat kok karaoke ini kan sembrono. Ini juga ada permintaan yuk Ken. Ya. Kagum bucange ya. Menika saking Bagas Koro Suko Harjo nyuwun ayang-ayang lanang tenan. Ya terus ayang-ayang. Terus Iya, Pak. juga ada permintaan itu dari Malaysia kalau tidak salah. Itu sudah transfer ke saya. Itu namanya siapa tak buka sih ya. Ya. Wong aku diamanai duit 1 juta rupiah kuwi supaya diparingke karo Nduk Niken 500, Mas Ardi 500. Kamu tahu nggak Mas Ardi yang mana? Yo paham Kurang loh. ngerti kamu ini. Masya Allah, aku bener-bener streaming yo no. Di. Aku Mas Adio, apa loh? Di. Harus ceretem. Aduh. Kuwi dudu Ardi kuwi man pandutannya kok. Masih di. Aduh. Nah, ini dari Bu Titin yang ada di Johor Baru di Malaysia.
Iya. Suruh duet sama Mas Abdi. Mas Abdi. Kudwi, aku nyuwun artane 1 juta. Nggih maringi calon berdua. Aku nek nganti-nganti ora nggo duit, Jen. Oke, bukan tambahin 500 ya, Bu ya. Nah, ayo Adi rene sisan. Ayo Di. Ini nggih awakmu ora. Aku mau memberikan amanah yang telah diberikan kepada pecinta. Nduk Niken Salindri. Sesuk nek Bapak tindakan sama nih Bu ben tindakan bensin mesah. Dan nek tindak-tindakan ya karo ibu. Oh, kalau urungannya mesti wong loro terus ora tau kok aku dhewe iki ora tau. Oh, iya Pak. Ya. Sebabnya apa? Sebabnya? Ya sebabnya apa kok berdua? Ya setia, kita saling melengkapi gitu loh. Bojoku nek nang mall, kuwi mesti karo aku, karena tak cekak. Kalau tak cekak juku ya apa-apa ya. Panggil yo setia. Mas Ardi, nggih Mas Ardi. Ayo Mas Adi. Tok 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 tok. Lagi ini kan cocok toh. Reng, Yo cocok. Mbak Dwi Lestari sama Mas Saipul cocok. Cocok. Niken sama Adi cocok. Heeh. Barang aku ini nggo bojoku. Sing ndi? Iki ping. Ayo ngadeg, Jo. Bojoku iki. Api pol. Apa ya piye? Oh iya jago kon ngadeg. Heeh. Lho, wes kompot to. Ya wes. Jojone dhewe-dhewe ya. Anu kuwi keluarga budek-budek iki. Ora meri karo kowe. Aku Lah, dhewe. loh, ngono mau jaremu terus nang karo aku. Lah salahmu kowe mek kae. Loh, lah jane aku ndek iki wis suwi kok. Barang lah aku mikir yo suwe. Pirang dino? Macam. Ya ora apa-apa cocok kok. Wis kene. Mbak Rini kuwi anu nebi ulang tahun. Oh alah. Nebi ulang tahun. Wis Didongane muga-muga gak entuk jodoh. Lah yo wis ulang tahun gak isin. Iki nek kepanjangane. Sopo? Jenenge ora Mbak Rini to. Sopo? Mbak Rini to Blue. Makasih lah ini gitu mulai. Iya. Walaupun tipis dereng. Oh, iya nek bubuk tipis dulu ya. Kuwi Mbak Rini orang dia jodoh lho. Lah gampang, Mbak, gampang. Lah iki gareng dulu, Mbak. Kancaku. Ah, yang itu jodoh yoga. Amin. Duit Ya, tak ya. man mandu tengen Mbak iki. kali masih. Iki ana duit 1 juta ku sak loro. Ya, Iya, Mbak. Mari ini kula mawon, Mbak. Ya, kene-kene kabeh. Cuman karo Arji ya. Nah, saking Jadi Mbak Titin. uang dia juga uangku, Mbak. Oh iya. Ya, sing bisa lagunya yang Bu Titin, terima kasih Odi karo Bu Titin yang ada di Malaysia. Terima kasih kepada Bu Titin yang sudah memberikan variasi. Semoga sehat selalu dan panjang umur. Kereta api jurusan Surabaya akan segera berangkat. Suaranya kok siapa Jenenge wong lanang sing halus kaya Mas Saiful ngene iki lek aku jajal kon ngomong ya paling kaya Mas Ardi. Ngono iki jenenge tipe orang yang setia. Dicul Mas ngomong, Mas. Lah malah gendeng. Ya ini lo mendel. Mas Saiful ki ya kalem. Ah. Enggak bisa bahasa bahasa Jawa ya, Mas. Iya. Oh, enggak bisa bahasa Jawa? Enggak bisa. Oh, enggak bisa bahasa halus. Bisa ngapa-ngapa bisa, ngapa-ngapa bisa. Ya. Iya. Pinter dah. Ya ayang-ayang. Ya, oke, lagunya yang ya. Permintaan. Oke, terima kasih. Ayo, Mas Saiful, karo Mbak Dewi Lestari supaya tadi apa? Penari latar. Ya, keprimen kabare Mas Saiful keprimen kabare. Keprimen. Apik ya? Ya, apik. Kenapa kan dari nekane to, Pak? Kenapa? Keprimek ngono, Pak. Keprimen. Apik ya. Oh, keprimek. Iya, nah, teman-teman kesini tadi tidak sempat kencot. Apa itu? Kencot itu ora sempat luwe, mergo dahanane banyu mili. Ya, Kak, kencot itu lapar loh. Ah, Kencot lapar. kencot itu lapar. Oh, cacat lapar. Yang atas ini gandul. Apa nih ya? Di besok aja. Yuk, lagune ayang-ayang digarap gamelan. Nah, makasih. Yuk, kayak apa?
diaturke ya terus. Tulis langsung ketika sabar pokoknya rasakan ini apa di mancing swarga. Audio hilang sudah. Aku bakal
nek iki mau Niken Salindri karo Mbak Dwi iso diputer. Oh kaya wong dansa kaya sampe pasanganmu iso puter ora?